Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Fajar Wijayanto, Lurah Kalurahan Jerudel, Kapanewon Giri Subro, Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Katurakan agunging panuwun dumateng Bapak Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Paniradyopati Kaistimewaan Yogyakarta, Bupati Gunung Kidul lan ugi Kepala Dinas Pekerjaan Umum, Perumahan Rakyat, Energi dan Sumber Daya Mineral Daerah Istimewa Yogyakarta, awit dan kuanipun arupi program Arsitektur Yogyakarta ingkang taun menika sampun kaparingaken dumateng sedasa keluarga wonten ing Kalurahan Jerudel. Sakmenika bantuan sampun dipun laksanakaken, sampun rampit lan sampun kaginakaken sedulur keluarga ingkang nampi bantuan menika. Saestu kanthi program menika Kalurahan Jerudel saged langkung enteng anggenipun menggalih kabetahan warga mliginipun babagan pemenuhan kebutuhan rumah layak huni. Mugi-mugi program Arsitektur Yogyakarta menika saged dipun lajengaken karana dampakipun saya sanget kagem ngangkat kesejahteraan masyarakat Daerah Istimewa Yogyakarta. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Gubernur ingkang kinurmatan, Bapak Bupati, Bapak Paniradyopati, Bapak Kepala Dinas Pekerjaan Umum, Perumahan Rakyat dan Energi Sumber Daya Mineral, Bapak Panelu ingkang kula hormati. Kula sugeng saking Kelurahan Jerudel, Kapanewon, Giri Subro, Kabupaten Gunung Kidul, kinen ngaturaken agunging panuwun awit bantuan arupi material ugi arta program Arsitektur Yogyakarta ingkang sampun keparengaken dumateng keluarga kula kagem bangun griya kula ingkang kondisinipun rusak berat. Alhamdulillah saestu kanthi bantuan menika griya kula ingkang kala wingi boten layak sak menika sampun sae layak kangge kula ugi keluarga ingkang kula ugi remen sangat kalian wujudipun arsitektur Ngayogyakarta ingkang kathah ginakaken ornamen jaman kina kados pintu kepyak, ompak lan sanes-sanesipun. Ing pangajap mugi bantuan menika saged dipun lajengaken kagem keluarga sanes ingkang dalemipun dereng layak huni lan menika satunggaling wujud program ingkang saestu kraos sanget ugi dampakipun saged ketingal kagem kangge warga kados dene kula. Matur nuwun.